Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Lagi cerita hari pagi ini ya. Saya mau di hutan, bos. Neng Gunung Pandan, tepatnya yo lebih asoy. Oke, tempatnya kalau sambil ngarit, ngarit suket, ngarit topo, bos. Lihat Gunung Pandan ini sejuk sekali tempatnya. Oke, asoy. Tempatnya, oh itu loh, bos. Nah, Gunung Pandan, bos. Nah, ini mau menuju Gunung Pandan, bos. Kita Gunung Pandan ini lagi menuju nih Gunung Pandan, bos. Iki bagian gue nyemprot, bos, ladang-ladang kayak ini disemprot. Itu tempatnya, bagus sekali jurangnya. Itu namanya Gua Lowo, bos. Itu Gua Lowo, bos. Kelabas ini bos, Gua Lowo. Nah, ke bos, hutannya, bos. Hutannya asoy. Sejuk toh. Ini bentar lagi nyampe Gunung Pandan, bos. Itu Gunung Pandannya. Nah, sambil pedang Paiman lah. Itu Paiman, bos. Sambil ngarit, bos. Sambil ngarit, bos. Paiman, bos. Asoy, bos. Asoy, bos, tempatnya, bos. Asoy. Ini mau menuju Gunung Pandan, bos. Wah, kok bos Gua Lowo nih, bos. Lurus gue, bos. Gua Lowo, bos. Lah itu bos Gua Lowo nih, bos. Lah itu Gua Lowo, bos. Gua Lowo, bos. Bentar lagi mau Gunung Pandan, terus menuju Gua Lowo, bos. Mau katanya ada Gua Lowo, ada pulau terbesar, bos, seluruh kota Indonesia, bos. Pulau apa, bos? Pulau gede, bos, ini Gua Lowo, bos. Ya, tempatnya asoy. Ini bentar lagi nyampe Gunung Pandan, bos. Iki wong neng ladang, iki ada asoy. Tempatnya bagus. Ini kalau sambil ngeliat Rambanat, bos. Itu jurangnya. Itu Gua Lowo. Gunung Pandan, bos. Tahu empatnya asoy, bos. Ya. Ini bos sunten gedong telong ini lho, bos. Merombok nih. Ini gak apa-apa, bos, dipek. Ini di sayur juga boleh. Nah, bos. Ini gak apa-apa dipek. Penting aja sing ngene iki. Gak oleh ngene iki. Nah, sing ngene iki ya juga boleh. Sonten yo boleh, bos. Dibacok ini petene sing bacoki sing telu bacok stok gak apa. Telone, bos. Anjay. Anjay, bos, anjay. Ini, bos, tempatnya wong alasan ini, bos. Sini iki, bos. Ini, bos. Mantap. Dong telo ini, bos. Ini, bos. Ini lagi pak, bos. Dong telo ini, bos. Ya, kita menuju Gunung Pandan ya, teman-teman. Kita harus sambil ngarit sama Paiman dan Sidik, bos. Sitok iya ngesang manuk, bos. Sitok iki ngesang manuk. Sitok iya sambil ngarit. Bentar lagi menuju Gua Lowo. Nanti, bos. Untuk kalian mugas-mugas, lur. Ya munggah lho, lur. Apa coba ngisor iki munggah lho. Kan pegunungan ini iki. Munggas, bos.
Wis telo ngene iki lho. Lur. Kedele ke Gunung Cumbri, Bos. Sing kono Gunung Cumbri menuju Gunung Pandan dulu. Ke Gunung Pandan terus Wolowo terus Gunung Cumbri, Bos. Niku. Munggas. Kok ngelor ya, ini agak adem, asoy. Halah, Bos sidik nih Bos, Bos sidik Bos, denger loh. Bisa ngapa? Soleh burung dik. 12. Wis ora dilanjut lur ya. Ya lur guys teko Bos warung Bos. Teko warung Sekar Bos. Ke warung Sekar lur. Sing iki lur kadane dalan Sekar ya. Gede. Wis ke warung Sekar lur. Wis arep ae Mas sidik wis. Iki lah war. Berapa jam kayak kono Sekarnya? Terong jam bar ki lagi ke warung Sekar iki. Apa pil? Aku es gede. Es gede. Kopi. Aku esok aku ini. Ndak tuku es oh. Es gede nek ora. Oke. Yo renek. Kalau disentak ya bingung. Lah ya warung sekono gareng anu gede kuwi ya. Jadi, Gedene renek. ya. Wes kuwi ya. Gedene renek. Paling ngarep pemenuhan tolong. Iya iki guys. Wis teko anu piye sih ya? Masa kesel Fitra perjalanannya jauh loh Bos ning Gunung Pandan no, terus ning warung Sekar iki guys, leren iki kene ngono lho. Oh. Ngene iki dalam warung Sekar ngene iki lho. Nyantai, sesuatunya oke. Mena dalane dia anjay. Warung Sekar ngene iki lur. Ngene iki warung Sekar gone. Wis jenenge nang Sekar yo ning alas iki nganu ya. Godhong jati wakeh ya to. Wis ngene iki. Ya pin. Sekar ngene iki. Wis nyantai karo ngombe es. Wis mau enak iki sewen perjalanan motor sampai apa jenenge? Mbet kabeh lho. Warung malah kene es telat iki. Sekar kok iki kadung kok ono yo bang es siap piye malah. Juga boleh sih ngono ae. Sing iki lho tepate keadaane warung Sekar ini. Wis ngantek ngopi rokokan. Kayak wong uripe kaya ning swarga ae, iki bebas ae manusia iki. Kaya aku niki. Sing iki penggane ya pengangguran terus serang ya to. Pengangguran ning omah. Penggane ngaret ngono ae ta jenenge. Kakek duwe sewa ngerti. Ramene rata ini loh. Wis ngene lho aku besok ki les bujuan teko Bulu e. Iki kadake marang ning Sekar iki wis mulai jam 3 kok omahku. Jam 2 nang ya kok omahmu. Paling jam Jam 2 ya mesti ke omah ya. ya redup. Ya ke omah. Iku ke omah iku wis tare jam 2 nan lho. Motor mah kepetel. Ngakik motorku. Sene lur ki sing ngombe es gendang teko-teko. Sing warung.
masjid toh, sesuwi bakul ning alas koyo yes. Lur ya guys, tak akhiri lur iki sekarang tani asur teko. Jangan lupa YouTube Kedong Orjo. Komen, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.